Kula ketemu perdana, kula kalih jenengan perdana kalih Mazda. Kula ningali ten YouTube, wah jenengan jan hebat. Jan viral dalange apik. Terus perkara cewek barang Nyapa? Aku ora melok-melok. Bocah mok kirim aku fotone bocah mok kene. Rasa kuwonyo iki. Tapi matur nuwun Mas. Nggih, matur nuwun. Kepanggih warga masyarakat. Foto lawas kuwi tak tapuk ndasmu iki. Foto lawas apa? Foto lawas. Iki iso dingin nek kae anu kae aku gelut karo wong ngono lho, pegel karo wong. Ha iya, pegel apa lek kirim foto karo aku arep muni. Oke. Ya. Tapi nuwun sewu lho Mas nggih. Pripun ndedonga. Mugi-mugi Yayi Werkudara, Yayi Werkudara apa ora menggalih? Iki mengko sisip sembire luput katuranggane, mesti kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan. Kowe gelem ora gelem mesti bakal bentrok karo Kiai. Gelem ora gelem musuhmu Kiai Werkudara. Kiai apa? Apa dikira Werkudara ora apal karo Begawan Kilat Buwana kae? Kae ketoke wong alim, nanging sejatine alim pulasan. Njaba putih jero kuning. Kepinterane babakan agama mung kanggo mecah marang kerukunaning umat. Pintere mung kanggo ngubupi lan ngompori para kawula supaya uripe padha ora rukun. Jaluke menangan. Perkara iki karepen Werkudara sing dadaki marep kakangku. Ya, kahanan sing kaya mangkene iki sing ndadekake negara rusak ya Di. Sakwuse ana para brahmana, para kang ahlul kelawan agama, lah kok malah ambyur sajroning kahanan negara kang magepokan kelawan jabatan utawa kalenggahan. Tegese para kiai kang mendem marang jabatan kuwi wis babar pisan ora kena digugu sing dadi rembuke, ora kena digugu sing dadi kandhane Sena. Ya. Pancen bener kaya mangkono, malah kepara aku njaluk pamit. Yen iki mengko ana payo Werkudara sing bakal tanggung jawab ya. Mung tak jaluk sing kebak ing rasa kaprayitnan lan kawicaksanan ya Dimas Werkudara kandhanya Sekar Kehadung.
rekata sang Bratasena kampuk lengtang bintulu adi sarira ngamula dumeng kodhek wok simbar jaja yen ngendika gumalegre kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen maris jliteng kresna kakangku sing rawuh iya Werkudara apa to darunanipun Kakang nganti Yayi Satyaki prapta ana ing negara Ngamarta merga kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara dina iki para Pandhawa nandhang kingkin kejaba prahara kang nimbrung jagat Ngamarta sinurung kadangku ing Madukara Arjuna murca tanpa wangenan kabar kuwi kabar ingkang kabur apa kabar ingkang kababar ing kasunyatan Sena wah iya bener kabar sing ndok tampa kalamun ri palungguhan iki Ngamarta lagi kisruh Ngamarta lagi giduh barengi ilange Jlamprong sing tanpa pamit ilange Arjuna sing tanpa pamit yen to babakan Janaka yen to perkara Arjuna si Yadi kudune wis apal ilange Janaka kuwi ora bakal uwal saka telung perangan ya kuwi antarane siji kuwi ku Aldaka angka loro Payo Katyuping Rana angka telu Wanodya Jinatukrama lungane Janaka Janaka kok ora ning omah Janaka kok ora ning negara Ngamarta Janaka kok ora ana ing kasatriyan Madukara Janaka kok prei pas ora tanggapan kok ora ning omah kuwi siji nek ora meguru ning Pendhita Wegik angka loro ya kuwi dadi senopati nek ora ya kuwi angka telu nginepi cah wedok endi ngono nginepi ning ndi ngolah kalih oh ya ya ngono kuwi kabejan sing ra kenek dimereni lho ngono kuwi tenan wong ketrima ora kaya Janaka iki tenan kek kuwi arep disuarani eleke wong jenenge kabejane wonge dhewe-dhewe lho kaya kabejane Janaka ora kenek kok babe Werkudara kok meri karo kabejane Paman Arjuna kuwi ndak kenek cangkemmu menengo ya ning Janaka kudune mikir piye aja mburu senenge dhewe Ngamarta kuwi lagi ruwet Pandhawa tanpa Janaka kuwi godhang Pandhawa tanpa Janaka padha karo sayur tanpa garam sayur tanpa garam eling-eling Pandhawa meneng ibarate ndok sak petarangan mati siji mati kabeh mukti siji kabeh melu ngrasakake nanging ndak wawas lungane Janaka mesti ana sambung rapete kelawan Mamala kang nimbrung negara Ngamarta iki supaya enggal pundhat mesti to si Adi Werkudara arep menyang endi Ngamarta gegere Ngamarta mungsuh sing abot kuwi dudu mungsuh saka Jaban Rangkah nanging mungsuh sing abot kuwi saka jero negara kuwi dhewe lho tek ngono sak mengko sak perangan gedhe para brahmana lan para pendhita ing negara Ngamarta padha nganakake unjuk rasa
njaluk ganti dasare negara Kalimasada nganggo dasar liyane jumbuh karo kapitayan para resi lan brahmana kuwi mau. Babakan iki kudu enggal dirampungke. Kalimasada kudu digondheli kanthi kenceng. Mula kuwi Mara Gage Siadi minangka dadi prajuriting negara kudu njejegake hukum kanthi sabener-benere lan saadil-adile. Yen ana pawongan ingkang bakal ngobak-ngobak kang sarta ngogak-ngogak katentremaning para kawula wajib disingkirake saka bumi negara Ngamarta. Ya, pandongamu sing tak jaluk. Muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Kowe peranaan Pandhawa kudu melu jumangkah, kudu melu merembyah. Ngestakaken dawuh Rama Kyai, ngestakaken dawuh Rama Kyai. Ya, ngestakake dawuh Babe. Prajurit Dwarawati. Prajurit Dwarawati uga ora gelem keri. Yayi Satyaki. Kula wonten dawuh njeng Koko Prabu. Manunggala kekuatan kelawan barisan saka negara Ngamarta ya, Di. Eling-eling Pandhawa lan Prabu Kresna ngibarat kreta jaran sakusire. Dadi lamun ana bebaya ingkang bakal ngancam ngincim marang kawilujengane kadang para Pandhawa, prajurit Dwarawati aja mung meneng bae. Nun iki sendika mangestakaken dawuh Koko Prabu budhal dina iki Yayi Satyaki. Umreh kang bala lumares budhal pro madya kowa warna-warna busanane sakehing prawadya obro busana nira warane rame kumuro indo ombaing samudra. Binaru
maju. Yo. Yo. Ayo.
Salah satu ya. Kaya kumpulan sadalik saputan orang pinjam kaya terima berjejeran samdani aja nyangka balae dimen awet ora padha
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren luwih dhisik ya no, ora ketang mbursak kemprangan. Ngono. Perkara lakon engko kena ditutuke sak rampunge limbukan sing baku aku karo kowe anakku limbuk bengi iki. Ngaturake apa to wigatine awake dhewe sowan tinimbalan. Ngono ya, Mak. Iya. Nanging sadurunge matur sing akeh-akeh, luwih dhisik angka 1 ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake kang sarta diungkapake. Ya. Kejaba mung ucapan dan ungkapan rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murebeng dumadi Tuhan yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Ngono ya, Mak. Ya. Kang wis malembarake, ya kuwi keberkahan, kenikmatan becik, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman marang aku kang sarta kowe sak rombongan. Ngono. Moga nduk tanpa nikmat kang sarta keberkahane saka Gusti Allah, aku karo kowe anakku limbuk bengi iki bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki no. Ngono ya, Mak. Ya ngestokke dawuh. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa? Iki ngene ya, Nduk. Bengi iki ya kuwi adicarane, tidak lain dan tidak bukan ya kuwi adicara bersih desa. Ngono. Agenda rutin tiap tahun. Ana sing ngarani bersih desa, ana sing ngarani nyadranan, semono uga ana sing ngarani sedekah bumi. Maneka warna sing dadi pengaran-arane nanging pada inti sarinya yaitu sama. Ngono. Ya kuwi ucapan kang sarta ungkapane para warga masyarakat pepunden-pepundenku ingkang lenggah ana ing Kukuban Desa Gempol, Kecamatan Rejoso Kadipaten Nganjuk. Syukure para warga masyarakat Gempol, awet kabeh kenikmatan kang wis ditampa. Ngono. Ora mung nikmate para petani sing sipate pertanian utawa hasil panen, ning nikmat kesehatan, kuwi ya disyukuri. Nikmat seduluran, desane isih pinaringan ayem lan tentrem, kuwi kabeh ya wajib disyukuri. Dengan wadah acara malam ini ya kuwi adicara bersih desa no. Ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Mula wis sak pantese wis sak trepe aku karo Biyung bengi iki ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngaturake panuwun ingkang tanpa upama. Kunjuk marang sapa wae, Mak. Nuwun inggih menika kunjuk dumateng ingkang angka setunggal. Pepunden kula sapa? Bapak Kepala Desa. Bapak Kepala Desa Gempol. Ingkang nyepeng bawat pemerintahan mapan wonten ing Desa Gempol kendo kenceng butek bening abang ijonipun Desa Gempol. Bapak Budi Setiono. Kang sarta ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Konjuk dumateng sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal. Ngono. Ingkang dipun pandegani nuwun inggih menika Bapak Ketua Panitia Bapak Pamuji Santosa. Ngono ya, Mak. Bapak Jagabaya. Pancen kaya mangkono no. Lan uga ngaturke panuwun terima kasih yang sangat banyak. Konjuk dumateng seluruh para warga masyarakat Desa Gempol. Kang bengi iki awake dhewe sing ketiban sampur kinen paring lelipur hiburan, gelar kelir gantung gong ngenekake wayangan dalam rangka adicara bersih desa Desa Gempol Kecamatan Rejoso Kadipaten Nganjuk. Wah iya ya, Mak, iya ngestokke dawuh. Dene ana ing taun niki awake dhewe sing nampa kapercayan, awake dhewe sak kanca sak rombongan saka Sanggar Seni Astabrata sing nampa dawuh saka pepunden warga masyarakat
kang mapan ana ing laladan desa Gempol supaya paring panglipur pancen kaya mangkono no. Heeh. Bersih desa agenda rutin tiap taun no. Ngono. Jenenge wae bersih desa. Bersih desa. Bersih kuwi resik desa wis ngarani. Ngono. Sing diresiki aja mung desane secara lair. Ning sak bisa-bisa agenda rutin tiap tahun pendak tahun sepisan iki ayo aja mung ngresiki latar, aja mung ngresiki desa secara tata lair, ning ayo atine, batine para warga masyarakat ingkang mapan ana ing Kukuban Desa Gempol diresiki. Oh, ngono ya, Mak. Carane kanthi cara introspeksi diri no. Oh, ngono. Mulat sarira angrasa wani. Aja metani keluputane wong liya ning kesalahane dhewe dipetani no. Oh, ngono ya, Mak. Sing duwe kleru ucap, duwe kleru tindakan disuwunke pangapura karo tangga-tanggane. Ngono. Awit apa to, Nduk? Bedaning agama, bedaning pilihan. Kuwi sok awake dhewe nek ana bot repot. Kuwi sing marani pertama kuwi dudu sing mbok pilih, sing mbok coblos ning tanggamu dhewe no. Ngono. Mula kudu rukun karo tanggane. Ngono. Eling-eling yen ora kleru anggonku sinau, yen ora kleru anggonku ngaji, wong anggone tetanggan no. Anggone tetanggan, anggone bersosialisasi, bermasyarakat. Kuwi ana lho no, hak-hake. Oh ngono. Hak-hake tetanggan, hak-hake bermasyarakat kuwi ana. Oh ngono ya, Mak. Ana agamane awake dhewe sing awake dhewe rasuk kuwi diajarkan. Contone piye? Tuladane. Hake tangga kuwi yen ora kleru nggonku sinau ana 4 perkara no. Ana 4 perkara. Iya. Upamane hake tetanggan, utamane hake wong bersosialisasi bermasyarakat. Iya. Kuwi hake pertama, hake tangga kuwi yen ana ing agama Islam raddu salam. Oh ngono ya, Mak. Raddu salam kuwi mengucapkan salam no. Mengucapkan salam. Satruwa kaya ngopo? Oh iya. Kresa kaya ngopo? Iya. Tukarana paduwa kaya ngopo? Nek cethuk kuwi wajib mengucapkan salam. Ngono. Dadi arepa padu antar tangga, padu antar kanca, padu antar sapa-sapa ngono ki wajib mengucapkan salam nek pethukan. Wajib no. Ngono, Malem ngono kuwi, selamat malem, Mikum ngono kuwi. Wajib diucapkan salam. Ngono ya, Mak. Iya, Upamane seniman padha seniman kok tukaran. Rebutan padha-padha adu idealisme upamane. Ngono. Kuwi nek ketemu wajib untuk salam. Ngono. Iya, Mak. Sinden padha sinden buengkerengan. Petuk ya kudu wajib salam no. Ngono. Ora kok petuk sinden sing disatru, petuk sinden karo sing dikres. Peh sindene iki wembang terus melowengos karo muni, "Peh, kuwi jane cengkokku, jane cengkokku." Nganti kaya ngono. Iya ya, Mak. Iya. Iya, antar penabuh ya ngono, ngono. Satruwa kaya ngopo, rebapan kaya apa ki? Mak kok rebapan satruwa kaya ngopo? Kuwi wajib nek petuk kancane mengucapkan salam. Arepa ati mangkel. Beh ki lho rebapane cake suasap. Umpamane no. Iya. Ning nek petuk ki wajib mengucapkan salam. Ngono. Ora oleh kok padu dhewe. Dalang padha dalang ya ngono no. Oh iya, ana tetembungan ning agama kuwi al hurmatu minat hormat kuwi didhisikne timbang taat. Kowe ora setuju karo sudut pandange. Kowe ora setuju karo pemikirane, karo gagasane, karo opinine. Ning tidak mengurangi kewajibanmu untuk menghormati orangnya. Ngono ya, Mak. Hormat. Ngono. Arep beda pendapat wis lumrah kok. Menungso ki tipake padha lonjong ning atine ora golong. Apik kanggo dalang akbar, urung mesti apik kanggo dalang liyane. Iya. Ayu kanggo dalang akbar, urung mesti ayu kanggo dalang liyane.
Oh ngono ya Mak. Iya Mak ya ngestokke dawuh. Menungso ki beda-beda pemikirane, beda-beda pemikirane. Iya. Iya, heeh. Kanca-kanca kok gayeng men gayeng nok. Suwi ora tanggapan wis ngono. Ya, wis ora kaya bengi iki, ora kaya bengi iki kok ya. Iya, rodu salam sing angka loro kewajibane tetangga utawa bermasyarakat nekanono nek diundang karo tangga. Oh ngono. Becik kuwi walimatul urus, walimatul khitan dan lain sak panunggalane. Wah iya. Tetangga nangka telu ya kuwi melu seneng nek tanggane nampa kabegjan. Alhamdulillah ya Allah, tanggaku iso munggah kaji. Iya, alhamdulillah ya Allah, tanggaku iso tuku mobil. Ayo, ora kok beuh tanggane seneng, tanggane bombong malah disirik. Malah disatru. Wah, ki lho, dualang ngabar ki lho. Wah, ora tau leren ki mesti ngingu tuyul ning ujang umpamane. Ngono kuwi enek sorong, enek no. Ngono ya wis ben, ngono ya wis diumbar no. Iya Mak, iya ngestokke dawuh. Iya, terus sak banjure tetangga nangka papat, nekanono nek tanggamu lagi susah. Oh iya, tanggane lara, utawa lagi sedo ngono kae ya Mak. Wajib diziarah, wajib kuwi nilik marang tangga minangka wujud perhatian utawa kawigatene awake dhewe sesama manusia. Betul no? Iya ya Mak, iya. Ngestokke dawuh, mula awake dhewe ning kene mung iso uyung-uyung anyeng kuyung. Luar biasa tanpa kekompakan, tanpa gotong royong guyub rukune para warga masyarakat kang mapan ana ing desa Gempol tangeh kelakone wahyangan kaya bengi iki. Iki saka manunggale cipta rasa budi kelawan karsa para warga masyarakat desa Gempol ya Mak. Yen diibaratke kaya sapuduk kae no. Oh sapuduk. Sapuduk kae nek siji, ora iso kanggo ngresiki regetan. Ora iso kanggo ngrampungi gawean. Ning nek sapuduke kuwi akeh, ditaleni sing kenceng nggo ngresiki regetan kuwi fa insyaallah ngrampungi gawean, iso kanggo kena kinar yo ngresiki regetan. Oh ngono. Kuwi filosofine persatuan dan kesatuan. Guyub rukun gotong royonge warga masyarakat desa Gempol. Ora nyawang kuwi pejabat utawa rakyat, wong sugih utawa miskin. Beda agama ora gendra, beda panemu ora padu. Beda pendapat aja nganti pegat. Wah iya ya Mak, iya ngestokake dawuh. Iya ngestokake dawuh. Sing baku awake dhewe bengi iki ora bisa matur sing akeh-akeh, sing baku mung jurung pandonga. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara bersih desa Gempol. Muga-muga desa Gempol dadiya desa sing badatun thayyibatun warupun gofur. Gemah ripah loh jinawi karta tata turah harja murah sandang lawan pangan. Cina ketok ing kamulyan tinebehna saking bencana alam. Amin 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 Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Eman. Sira
Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung no. Ngono. Lumantar ya kuwi channel YouTube awake dhewe Asta Brata Media. Dadi iki panggonane nyuwun sewu rada rupek. Sing ora bisa kepareng rawuh ana ing TKP utawa lokasi, bisa memonitor lumantar ya kuwi channel YouTube Asta Brata Media no. Oh iya, iya Mak, ya ngestokake dawuh. Iki bombong kaworan bungah no, bombong kaworan bungah. Ana ing ya kuwi akhir wulan September, awake dhewe iso sowan, ana ing para warga masyarakat Gempol, iya. Sesuk bengi, sesuk bengi sih disambung ning ngendi Mak? Sidokare. Ngono Sidokare Rejoso. Iya. Sesuk bengi ning Sidokare lakone apik no. Ngono. Lakone ya kuwi pamundhutane Sidokare ya kuwi Banjaran Sumantri. Oh, Banjaran Sumantri. Iya, iya ngestokke dawuh. Eling-eling warga masyarakat Sidokare kuwi minded nyang lakon wayang. Oh, ngono ya, Mak. Dadi iki ngentekke sasi September, sesuk ning Sidokare, sesuke neh ning Blitar, sesuke meneh ning Balongan Brebek. Oh ngono. Tanggal 28. Ngono ya, Mak. Fa insyaallah karo Mas Gareng Jajak. Oh iya, iya, iya ngestokake dawuh. Ya. Ngestokake dawuh, Mak. Bengi iki awake dhewe ya kuwi nderek ngempek eyom, ngalah berkahe para warga masyarakat. Iya. Ana ing Laladan Gempol, melu-melu ya kuwi golek rejeki tambah dulur fa insyaallah uga tambah rezekine no. Oh ngono ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono no. Ya, ya ngestokake dawuh. Iki pamundhutane lakon Wahyu Katentreman senengane kanca-kanca. Oh iya. Senengane kanca-kanca lakon angger wis Wahyu Katentreman ya wis. Kanca-kanca seneng. Wah, seneng ranjamakno. Iya. Iya. Iya, ya sing di
sesuwun kareben desane tentrem. Desane tentrem. Eling-eling awake dhewe ibdak binafsih memulai dari diri sendiri. Diwiwiti saka desa Gempol, warga masyarakat desa Gempol. Diwiwiti tentreme, ayeme tanggane, ayeme para warga masyarakate aja nganti bredondi. Aja nganti desa sing wis temata iki, ya kuwi rusak. Aja nganti ana sing ngogak-ngogak katentreman, ngobak-ngobak banyu bening, sing rusak marang katentremane para warga masyarakat ana ing laladan desa Gempol. Mula carira angrasa wani kaya sing didhawuhke biyung ana ing ngarep. Ayo saiki dadi menungso, dadi menungso sing apik lan becik, manut kelawan kodrate dhewe-dhewe. Oh ngono ya, Mak. Yen dikodratke dadi petani sing becik, dikodratke dadi guru sing apik, dikodratke dadi seniman ya seniman sing becik, dikodratke dadi pejabat ya pejabat sing apik, pejabat sing jujur, yen kabeh sesuai dengan porsinya, kuwi fa insyaallah temata no. Oh ngono ya, Mak. Temata. Dadi menungso kuwi duwe porsi dhewe-dhewe. Menungso kuwi duwe porsi dhewe-dhewe. Porsine kok nyun sewu, porsi rezekine kok nggur sak gelas cangkir. Kok ngajab banyu sak ukuran galon. Kuwi engko mesti murat marit no. Oh ngono ya, Mak. Ya. Mula kudu sak gaduking nalar sak kadaring manah, aja ngongso ning tetep ambudidaya. Pancen bener kaya mangkono. Ya. Sadurunge ngaturke para bintang tamu kang sarta mbak-mbak kang sarta adik-adik pesinden, luwih dhisik ayo ngumandangke tetembangan kang jumbuh kelawan kahanan kang sarta swasana. Apa no? Ya kuwi lancaran bersih desa didhisikke. Ya, dibawani luwih dhisik ya, Nok. Iya, ngestokke dawuh. Monggo ingkang anyalirani dipun bawani lancaran bersih desa mengke dipun dawaken lancaranipun. Oh iya, Mak, ngestokke dawuh. Monggo. Apa niku dadi kewajiban baku ayo bersih desa murehato sukar sakit. Yuk sesarengan 1 2 3 ya. Lihat tuh mandang karya apa niku
Bengi iki alhamdulillah sowan komplit nok kanca-kanca kang kagabung dening Sanggar Seni Astabrata. Iya, mijil saka Jalan Mastrip Gandung Kidul Kecamatan Nganjuk Kadipaten Nganjuk. Heeh, sowan komplit kanca-kanca sak Bregodo ya, Mak. Iya ngestokke dawuh. Heeh, bot-bote nampa dawuh ya kuwi pepunden-pepunden. Heeh, para warga masyarakat kang mapan ana ing desa Gempol. Kepara bengi iki saka kersane panitia kang sedaya kang sarta sedaya para warga masyarakat Gempol, awake dhewe sowan ora ijen no. Oh ngono. Ora dhewe. Ning kepara uga nimbali kadangku. Oh ngono. Bintang tamu saka Laladan Bojonegoro sinten Yung? Mas Komet kang sarta Mas Dodok. Oh ngono. Iya. Mula iki sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Iya. Mas Komet Mas Dodok diaturi munggah ana ing pepanggungan. Oh ngono. Disepoti tumpake praon karo ben cepet munggah ning panggung no. Oh ngono. Sumangga Mas Komet Mas Dodok kula aturi minggah wonten ing pepanggungan menyapa para warga masyarakat Desa Gempol. Oh iya. Maka dadekke cocok